Sip wae Mbak Anting suarane. Sip. Arep wis serak-serak kae. Ning sip. Seneng aku nek ana serak-serake sithik ngono kuwi. Iya, Pak. Iki aku barang iki ketoke iki lali aku ora nggawa obat. Lah kena ngopo? Iki aku ketoke kualat karo Mbah Geter iki. Kok iso? Lah dek wayangan kapan ya kaya? Aku terus muni tambah luntu kok tubles ngono kuwi. Tambah luntu tubles. Aku muni ngono kuwi. Terus Mbah Geter ngendika saka nggon genter, "Kualat lule kowe." Lah kok lara tenan untuku saiki. Wah, lah kualat tenan aku jebul. Ya ora apa-apa dirasake kepenak to, kepenak gundulmu kuwi. Sok tekan sirah ya rasane iki cekot-cekot. Kula nyuwun obate Mbah Geter. Wis sekot-sekot ya bisane iki. Rasane sok pengen tak dudul nganggo tang kae lho untukku ki. Wis krowong soale. Lah kok andang krowong? Biyen mangan iwak ana watune. Lek ku mancing nang kali ning oh ngono. Ning ya saiki wis ora apa-apa. Anu iki ya ketoke watune sing ning jero untu iki. Sapa anu dudutke? Sing gelem dudutke iki. Saiki ngaturi apa jenenge lagu meneh men ora sepi suasanane. Ha ya ora sepi. Iki rame banget sing nonton. Wah iya Nduk ya. Ayo karo dilipur kan lagu-lagu saiki sapa ya? Wah, Mbak Agnes. Mbak Agnes? Anu Mbak, mang nyepeng mic riyen Mbak. Nyepeng mic. Napa kula cepengke? Lah nggih kudune kan aku sik nyepengke. Wah, iya. Ora. Pun gak rene mawon, Mbak. Mboten Mbak nganu jumeneng nggih, Mbak. Oh nggih. Nggih. Disepoti. Wah, disepoti nggih, monggo kanca-kanca kula nderek spote. Dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Waduh, kok ketok semangat malam ini? Semangat, lah ya kudu semangat. Lah nggih, sami kula nggih semangat banget tok niki. Mergane apa? Mergane enten Mbak Agnes, iya. Loh, Mas Gading kok senengnya karo manten anyar iki lho? Kok seneng karo manten anyar? Kula muni Mbak Agnes lho. Hah? Napa jenengan manten anyar? Koyone Mbak Anting. Ora. Oh, Mbak Agnes. Ya berarti aku. Mang tileki kupinge enten watune mboten niku. Ora grono. Kula cuthike nek enten. Ora kok yo. Sekarang yo aku ki saking cerdase makane yo sok amat. Walah nggih. Kekuping. Nggih menika nderek bingah Mas Gading. Nggih, nderek acara bingah. tasyakuran. Tasyakuran. Napa? Nelayan Mina Bahari 45. Terus nggih. Nggih, nggih. Ngawontenaken tasyakuran. Nggih, Mina niku napa, Mbak? Mina itu ikan. Bahari? Bahari itu lautan. Wah, nggih. Berarti Ikan di lautan. dine kok iso ana dine? Lah ya ngono masuk ikan lautan, ikan laut. Ikan laut berarti. Nah, nggih, ngaten nggih. Terus 45-ne apa artinya? Nah, 45-ne napa? Tahun kemerdekaan. Wah. Mbok menawi. Iya, betul toh, heeh. Nah, nggih. Nggih, mugi-mugi Nggih. saya ngrembaka. Amin. Pengunjungi Pantai Depok nggih saya kathah. Pedagange laris manis. Tangkapane ikan ya saya akeh, mundak akeh, werna-werna, iwake ya saya werna-werna ngono lho.
Dadi penuh variasi. Nggih. Ajeng anu nyekar napa Mbak Agnes? Hah? Ajeng nembang napa? Mbak menawi wonten pamundutan lelagon. Dereng enten melih namung wau niku. Nggih, kula ten mriki niku sekeng cilik lho Mas Gading. Napa nggih? Nggih, lah kan nderek Pak Seno niku Nggih. ket cilik riyen ten mriki isih kelingan aku ning kene iki digaweni panggung cilik nika. Terus nek nembang munggah dono kuwi. Biyen aku isih nganggo rok sakmene iki. Oh, kok sakniki mboten? Lah kaya yoga-yoga sik seneng gah aku. Ora mung yoga aku ya seneng banget. Lah ya reti aku kaya ngono kuwi senengane Boten. wong lanang. Heeh, saka cilik nganti tekan saiki ya Nggih. tetep tesih nderekke ten mriki kalian Mas Gading sak menika mbok menawi nginjang melih tahun depanipun Mas Amin. Gading teras ingkang nerasaken Bapak wonten mriki berulang-ulang. Amin. Ngoten. Nggih. Nggih, ajeng duet mboten, Mbak? Duet kalian Mas Gading? Oh, mboten. Loh, Ampun kalih kula. karo sapa? Niku kalih sik ngrebab niku. Mumpung ora ana bojone jare mau ning transit ngomong, "Ding, aku mengko duet ki karo Agnes ya, Ding." Masa? Ngono kuwi. Nggih. Estu. Eh, Mumpung bojoku ora melu engko duetno karo lah Agnes. tapi iki Ngaten. tetep streaming lho. Ampun aku mau request njaluk kaya ngono kuwi, Je. Oh. Ding. Nengane. Lah yo ket mau ki nganu tak takoni ngopo to Mas? Kok nganu apa suram wajahe Heeh. kuwi. Terus Ora aku ki mumet ngono lah ngopo? Iki sesak. Wah saiki sirahe mundak gede aku. walah. Sing gedhe iki serah dhisik. Lah yo sik diiketi to yo, udah sik di nganu. Di nganu ki digapake. Tak urus lho niki, Mbak. Lah piye ayo duet karo aku ayo. Nggih. Mumpung ra ditunggoni engko ndak dipleroki. Neng ya kuwi mau ngomong kok nek ngedeke aku ning ana duwite lho, Ding. Ngono kuwi, Je. Lah ya wis apal nek aku wong ki mau ya wis ndremis. Ayo Mas Kis. Ya disepoti. Monggo Kakang Mas. Blendrongnya Mas. Ayo. Ya.
Wis apik wis Sapek. kaya soleh. Pira-pira. Kowe iki diewangi nganti megah-megah ngono nek kok soleh. Iki yo admine kon mikirke aku lho. Heeh. Wis ana Aja pira kuwatir. Nggih ana pira ya iki? Ora ana ya? Ora ana. Ora ana urung ana. Wis. Heeh. Derek bunga nggih. Nggih, derek Bu. Sange, wah. Nggih, Mas Jan. Alhamdulillah niku apa niku mendidik, Waduh, niku ngemong ket biyen nganti saiki nyatane yo iso kelakon dadi dalang. amin. Alhamdulillah. Yo padha-padha kowe dalang aku yo dalang. Lagi. Sik apik-apik wae yo Mas Gading, sik ditiru sik elek yo aja. Aja. Ning kula le diajari lelek kabeh niku, Mbak. Lah iya mergane ki oke elek. Lah ya aku biyen ayo sing tak tiru ya sapa to dadi ngono. Lah nggih. Mula kowe ya kudu niru aku. Ha nggih, heeh. Padha dene dalang. Ayo iki ngedrami aku. Wah malah larang sing ngedram ya harus mayang. Wis jan. Wis iki aja saiki apa Mas? Tak leren sik nggih menggih. Tembang-tembang duit napa, Mas? Apa? Kok Mas Ayo nek aku iso aku mung rondo kempling. Ha seminggu kuwi lha arep apa? Cinta tak terpisahkan ya kudu nggo keyboard. Nggih. Ayo to. Lintang asmara. Jelas aku ora apal. Ngagem tekes, Hah? ngagem teks. Nganggo teks. Nggih. Oke, sak dadine. Goleke nduk anting. Waduh, Ayo. apik iki mungkin suwan ki nek wis muni joget nopo. Wah, Luwese ora jamak-jamak, ngrebab ya apik. Wah, ngendang ya luwes. luwes. Mang dadi pemain badminton, Wis tau ya. Wis tau apa? Wis. Kalahan mesti. Biyen aku najan nyanyi nang wetan kono kok, Mas. Teng pundi? Nang kono ndi sapa nu enu? Nang wetan. Wetan kono. Gune Alek. Ah, biyen gune Alek. Nggih. Saiki yo di apa? Ha nggih. Dibawani ra. Bawani, Bawani. bawani yo ting kok ting nes. Piye to? Piye to? Anteng ning kono lho. Oh, kang gowo-gowo Duwe anteng. saiki gedhe anteng. Heeh. Oh, aku nek cilik ngono kuwi wegah. Terlalu mudah. Ngapa le goleki? Oh, nek gedhe rak kuwi. Ana tantangane. Oh, ngono. Bawani nes. Berarti sik nang omah ana tantangane. Ana mula sing omah tak ingu nganti sok sak ingu. Sak jelahe kono, ora sak jeleku. Sak jelahe kono. Nah ya menyadari. Ben mumpung ora melu. Ya mbok menawa nonton streaming iki. Lah, ora tau nonton kok. Lah mbok menawa terus omahe mengko kancingan kabeh. Ayo golek kos no. Wah, iya. Ngekos royu pras. Ha nggih. Oh, bener. Nang Pandanwangi ngene topo ngono nek wis. Ya, Nduk ya. Ha nggih. Sip. Apik. Bawani, Nduk, Nes. Lah ya wong loro to ya. Bawane apa Kene Cahyu? kan Mas. Aduh, wis seneng tenan aku iki lho wis tak arep-arep. Ah, to. Agnes sik. Apa? Saiki Wani. wani nyekel Biyen tangane. cilikane melu momong aku ya Nes ya. Melu ngedus yo? Ora ngedusi. Ora. Ora. Soale aku ki ora ngurus gede cilik. Yo Nes kek nembang. Apa? Lah apa? Barang yo? Pelek barang. Oh iya. Parfume Mbak Agnes wangi ora, Om? Wangi. Oh, wangi. Aku ora nganggo. Ih. Nggih, ora nganggo abune marai kaya ngene. Kaya ngene kaya kepiye nek kaya ngene? Ya sip lah, ambu alami. Aku wis tak goleki sik bau-bau alami. Aku Mambu alami iki piye? entut, barang kae seneng banget aku. Gegarane. Nah, ini terus aku aja nyawang aku ya, Nes. Hah? Aja nyawang bondo donya. Trimonen aku ya. Sik aku munggah-munggah tenan lho Nes iki. Ngombe sik, ngombe sik. Wis ora. Ku nang mburi ro kowe. Gegarane wong akrami
Dadi Wah, Jan. Jan Apik ya. marahi. Mbak Agnes. Hah? Om Kiswane ku riyen nate apa lara weteng to. Heeh. Memburi kono kuwi. Nah, neng buri terus. Ndodok madhep ngalor. Madep malon. Lah kok semampir ning boyok mergo kena ombak. Jijik. Dadi bali meneh kae lho wis. Heeh. Kaya ngono lho diceritake. Benar janu tuh dilapi kok. Malah dilapi tok gawa mulih ya nu ya. I. Ora wani nang segara ki kudu resik ya, Mas. Ah, nggih. Segara ki Dilarang resik, saiki. dilarang buang sampah sembarangan. Tok Buang pidana. sampah sembarangan. Nah, ki kena pidana. Tak yo wis tau to. Aja dibaleni. Ora kowe ora bojoku mesti nyangkut kuwi lho, Nes. Kowe berarti karakternya padha. Seneng aku. Keras iki seneng. Ora. Aku lembah manah. Lembah, oh lembah manah, lembah BM. Yuk, Kentenan to ya. apa cakepane? Amung ati pawit tane Jebul apik tenan yon suarane. lah iya no Mas. Jalang kok. Oh, Oke. dalang kok ya. Mencang kula tak sowan ngambah. Heeh, weh sesuk mayang karo aku. Wah, iya Dik. Tanggal 26 26 di TWC Prambanan. Prambanan. Wah, jos nek mboten mesani gelo ya Mas ya. Oh, gelo. Weh sesi diapik Gelo. siji bosok ya. Tur saru. Menang sarune nek aku ora. Ya nggon sabet, nggon swara ya wis apik Mas Gading. Sing tak buru ki diopo-opo kok Mas. Sing tak uyaki diopo-opo. Nah, terus napa? Ming uyak duit aku. Iya ra. Nah, nggih. Iki sampean uyak apa? Kula sak-sake sing iso doyak, Hah? sing kena dioyak. Oh nekat ya kowe iki. Nekat nek aku kok. Iki wingi storine ceweke sapa meneh kae? Apa? Kayak story ceweke sapa meneh? Sapa-sapa kena? Aja sok seneng dolanan wong wedok ya Mas. Heeh. Tak elingke. Lho, ki. Ya ra. Mengko ndak? Ketatalan lho, ki. Mengko ndak? Mbok ora sida Nes kowe iki. Aku nak kene ben tok suci ketok apik. Ndidik bocah, didik anak. Makane ki ben. Lah kok jojok? Ben Mas Gadeng ki niru sik bener ngono lho, makane kandhane. Lah ya makane, ya kuwi. Heeh. Kowe iki ora sida. Mongko nek ning omah biasane aku nek ning omahe Om Kiswan ki sapa ding wis kon story sapa? Ning anu Om, wah ya kaya ngono kuwi ora apa-apa. Jenenge sih nom. Ngono kuwi kok. Heeh. Fitnah kuwi. Wah, Wis aja le aku wis cukup siji ya. Siji. Nek tambah ora apa-apa ning aja siji pedhot siji pedhot. nah. Terus bar iki bar muni ora apa-apa mumpung isih nom terus aku kenalno ding. Aku golekno. Aku golekno, aku kenalno. Aku yo kadang yo dipikiran ngono kuwi ning. Ya kowe nek kowe wis pedhot aku bar kowe ora apa-apa. Ning ora aja ya Mas. Nggih. Aja wis. Cukup siji nggo salawase. Kekancan salawase. Nah, nggih. Mayang salawase. Amin. Besok motor neh aja diblombong. Kalau kadung tak blombong meneh. Kecekel polisi wah wis. Mulai terus tuku meneh kok aku kae. Wala edan. Kene wis padha pakmu. Jeleh motor buang kalen tuku meneh wis ra apa. Luput pisan. Kena pisan. Ya Bune. Bu, ya Bu. Yen gampang luwe gampang yen
Seliramu apa aku, Bu? Ora guyu-guyu to. Bu wong wedok iki nek jarake driji-driji jembar ngene iki suarane iso dawa ya. Ora ya. Heeh, asik ya, Nes. Kok saya diwatke sikil? Lah ya pertama ya sikil-sikil munggah. Bar sikil, bar sikil, Bar sikil dengkul. dengkul. Bar dengkul, Pupu. bar pupu. Gulu. Wah kok atuh banget. Wedi tak kasus. Rampung. Mau mangkat terus apa, Nes? Hah? Mangkat terus apa? Aku bonceng. Bonceng. Sok ro bapak. Bapak sapa? Bapak bojong. Ya. Ben. Apik seneng aku nek sing ngene iki. Heeh, untung. Yo, Yuk. Bareng ya? bareng. Heeh. Ya. Suwe. Angel nek bareng. Hah? Angel. Angel. Ya Pak ayo. Wek, kra. Heeh, aku ya gur keceritanan. Kecerit Kecerita apa? Keceritan. Diceritani ngono lho. Oh iya. Kecerit. Ya nggon aku keceritanan kok ya. Edan kok Nes we. Ngapa ta aku Yo waras tan ya? Yuk. Jiro lho. tan Baleni. tan tan kenoti numbas arto ada arep nyekok dhewe-dhewe Ora kompak kok. ora kompak Layak. kaya Yuk. golek udu ya Nes Duet tok. duet ya wah jan wis Saka sapa? saka sapa Ayo Mas Kesbah berarti. Udu. Wah, tekan arep wong ayu. Arep ngeral. ora rasa Piye to? Heeh. ngerol aku elek Ngeral. Heeh, wong ayu. wong ayu Pak Geter keyboardnya. tresna apa rasa ngerel wis langsung wae Ya wis berarti siang. kita bos Sip, bos Matur sip nuwun. sip. Wah, dan apik tenan nih. Nggih. mengke-mengke ya Nes Nggih sampean Mas Keswan. Oh, sik. Mandap. munggah sik di urusan aku ro Mas Jange Hah? Urusan apa? ya kepiye ora urusan Kowe apa wis tak transfer. transfer aku ora ngerti rekeningku kok Ngerti. ora piro Aku mau tekan Mbak Ayu. ora aku kurang ajar Heeh. aku dadi kowe WA karo bojoku Tak WA kok. Terus Iki. tak video iki kan mau. hah Tak video. video call Tak video ngene iki lho niki Mbak Om Keswan. Polahe kaya ngene iki ngono. Wah, lah mengko tak kunci tak lawange tak kunci kabeh ngono jare. awas wis tenan nih wis tenan Ayo mengko urusan buri panggung biasa. oh iya Biasa toh. wis aku ki biyen kerep dijanjeni Apa? almarhum bapakmu yo janjeni aku kowe yo janjeni aku Oke, pakmu biyen woi Pak yo beres ya wis ilang sembuh pokoke tobok aku Ayo. Oke. Nggih. Mulane sing ngono kuwi tak turun. Nek wis ora nyekeli mic kan wis ora ngopo-ngopo. Mulane tak mengko mburi kelir aman. Mongko ya mengko rampung langsung bablas mulai wae kok ndak selak ditemoni aku. Ndak selak di kene 200 ngono kuwi ya biasane. Iya, Pak. Kok sikenti mau cempolaku ilang ya? Kuwi apa? Isih apa jenenge ana WA meneh tak tirane nek ana. Mbok menawa burung ana tambahan masuk kuwi. Sing niki wau. Oh, terus enten iki wau enten selendang biru terus sama apa? Apa iki mau? Gugur gunung. Ah, nggih niki. Gugur gunung nggih kur. Terus karo tambahi mengko nggo penutupan lewung. Berarti niki napa riyen niki benake? Ah, nggih manu berarti tak
Jajare Mbak Agnes. Oh, Mbak Orisa, Mbak Orisa. Di sisan oh ya mengko wis mengko gampang Mbak Orisa jumeneng riyin. Mbak Orisa? Jumeneng Mbak Orisa. Sepote. Mbak Orisa. Nggih niki sugeng dalu. Pripun kabare, Mbak? Alhamdulillah sehat panjenengan. Alhamdulillah sehat. Nggih. Pun ganti pacar dereng. Pun ping swidak niki. Nggih niki anu nggih. Duet melih minangkani request. Nggih. Request saking Soleh. Mau Agnes duet kalih Mas Keswa. Nggih, niki duet melih. Mas Solikin. Ajeng kalih Mas Solikin apa ajeng kalih Soleh pun? Solikin apa sinten nggih manut? Solikin mawon nggih, Mas Solikin nggih. Mas Solikin. Soale Mas Soleh arep. aku ki ngefans e. Masuk. Loh. Sias mboten? Sias sekali. Jenengan sing ngeken Mas Solikin. Nggih, jumeneng riyen mawon Mas Solikin. Nggih. Empun to? Padha berarti nek empun jumeneng. Lah. Apik wae yang ngono. Yo ta. Sugeng dalu, Mas. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Pripun kabare? Apik. Apik. Nggih, Nggih. nek riyen nek kalih kula bapak njenengan langsung lung ngoten nggih. Wah iki tunggal dene wah. Ameng kleru aku nggake Mas Solikin iki. Nek iki ra dijanjeni nek aku langsung Nggih. lung ya. Iki kok ora ya? Iki turun sapa iki? Langsung lung biasane. Ha niku lak biasane. Nah, rak tenan. Kan napa nih? Nggih menika tas tangliper menapa Mas? Nggih ajeng. Kula tesih ngemut niki. Neh, Tesih ngemut, ngemut napa? Mas? ngemut permen. Oh, ngemut permen. Ngemut permen. Oh nggih mboten napa-napa. Delok permene neng. Lah iki. Nggih ajeng nembang napa fragmen mawon. Fragmen iki. Nggih, tanglet penonton mawon. Nggih. Fragmen apa nembang? Ajeng nembang napa fragmen? Oh, fragmen. Ah pundi? Wah, kacau iki. Kacau. Oh, Pak. niki pas enten niki lho. Sugeng dalu, niki Mas kula nyuwun fragmen Roro Jonggrang Mas nyawer 500 lho. Langsung to? Siap. Langsung. Semangat tau. Nggih, semangat niki. Musuhe loro apa siji? Siji, ayo manut loro apa siji? Tak kira loro ya. Loro. Oh, tambah Ibu Pras. Jos. Bu, pras, monggo Bu. Aku ya anggere kon maju yo prasi mesti guyu. Ah, seneng. Saiki kapok yo. Pahit iki padha le pahit tok yo. Iki ora kok bapakne mbiyen nek bapakne langsung lung-lung ngono. Mulai iki lho iki wis nyawer 500 saking Ibu Suntari PKWL Klasik. Alhamdulillah. Nggih, mengko ki mlebu ning rekening, Mas. Terus mengke diparingi Mas Solikin liwat transfer. Mboten nggih teng kula. Oh, Ya mandek neng aku kok, salah ditransfer neng aku. Nek kono njuk grup separo. Wah, saya pahit iki. Wah, wis.
nuwun para piyansa. Nggih wonten ing dalu menika wonten pagelaran ketoprak RRI. Oh, duh. Ketoprak petilan. Sanes komplit lho niki petilan. Badhe mendhet cariyos Roro Jonggrang. Dene ingkang dados Bandung Bondowoso Raden Mas Rudi. Rudi sapa? Rudi Solikin. Lajeng ingkang kadhapuk dados Roro Jonggrang inggih menika Nyai Oriza. Ingkang dados reca. Ora yu mengono salaman sik. Padha lera oleh apa-apa iki. Ingkang dados emban inggih menika Nyi Prastiwi. Prastiwi Rahayu. Ingkang pidalem wonten ing Wetan kono. Parangkusumo. Meniken, meniken. Mekaten monggo sami mirsani ingkang remen nggih mangten riku mawon. Ingkang boten remen mangkondur. Menika toprakipun boten gayeng. Wah, es main. Prajurit do kalah perang, do mati kabeh. Terus awak dhewe piye ya, Biyong? Nggih mengke awake dhewe ider ning arep mriki. Piye? Susah rasane atiku, Biyong. Ah nggih Wis wong kelangan kabeh. keluargaku. Nggih, kula Rama itu Ndara Putri. Ampun nangis. Mengke kula ndak nangis. Ora iso nek ora sembrono karo aku. Mesti aku tibane sembrono. Nggih, pripun Ndara Putri? Mbok aku dihibur to. Aja teko, aku sing kaget. Suminten. Heeh. Jonggrang kok ya sumin. Ora apa-apa gur kleru sithik. Engko rak suwe-suwe pener. Ha ta yuk. Ya mbah gak eling ngepaske. Iya. Iki kok muni meneh. Gonmu muni ora? Muni piye mau? Muni maktut. Yuk, yuk. Jonggrang. Duk, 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 duk. Duk, duk, duk. Nah, gong indul. Wis ya ndul ya. Jonggrang. Apa? Lho. Kok malih cendhek? Aku wingi petuk jonggrang dhuwur e. Ki mau mergane dipendhem siji. Wah, Piye? wah iki rada rekoso iki. Ora engko nek wis pas ya. Sapa Biyong kuwi sing teko sapa Biyong? Kula takonane nggih, Ndara Putri. Iya, iya. Sapa jenengmu, Solikin? Sapa jenengmu? Sapa jenengmu? Sembrono kowe. Ora. Iki wis adegan serius. Malah sembrono.
Jenengku Bandung Lautan Api. Gene kowe ya sembrono. Ayo tok ajari. Bandung. Apa kowe ora ngerti? Rokok. Yen to negarane wis tak bedah. Oh menika Bandung Bondowoso Ndara Putri. Bandung Aku. Bondowoso sing mateni keluargaku piye? Oh, bener. Apa kowe iki lali Jombrang? Kacang. Apa kowe lali? Aku ora Tahu. lali Bandung. Nah, yen ora lali, mula aku tak sak pejagung karo kowe. Ana perlu apa? Rada rene sithik yo. Moh aku kene wae. Kok nek kena Kena ya men tak arep-arep. iki. Ya wis ora apa-apa. Jonggrang, Apa? Ana apa Bandung? iki kok kowe melu wangsulan. Aku. Ya wis tak linggo, wis gak omong. Wis suwe-suwe tak seret metu. Syarat tok kapake. Keloni. Judeg aku. Bandung kok celuk. Nengok kene sik. Ya. Bangane aku judeg. Kowe kok angel men kandhanane cah cilik. Kelas piro kowe? Jonggrang. Ana apa? Negaramu wis tak bedah. Iki kuasaning negara iki wis nggon aku. Nggonku. Termasuk kowe. Aku Heeh. arep mbok kapake aku. Arep tak boyong ana ing pengging. Nek aku wegah. Kudu gelem. Aku kuwi wong sugih yo. Bondo donya tak nggoni kabeh. Kowe arep numpak apa? Hah? Numpak pesawat iso. Nggo nek tiba ning nggon kasur. Nggo nek wis tiba, banjur tak. Gene kowe ngarep ngalor ngidul men ngontel. Heeh. Kok muni sugih Raja Brana. Wis gak gandrung. Mesti kaneng. Lho, iki kok wabrak apa iki? Ora apa-apa dienggo permulaan. Dinggo pengalaman sih. Ayang. Ya ngene nggo permulaan mah ra dadi. Yen karepe nggo isuk-isukan. Ora mendem sik. Mesti kaneng jagat raya. Kowe iki ngomong to Bandung? Berasa kaya ngono. Besok kaya ngono. Wis koyo ae jedak. Aja kaya ngono to Bandung. Apa? Ganggu lakuku. Ya wis ben kae soalé ndaraku. Dadi kudu tak belani. Ngono ya. Ha iya, arep ngopo? Mbok tulung rembukno. Tak rembukne kowe. Nah, ra ngono to. Kowe wani pira? Pira-pira wani. Wong sugih kok tekoni wani pira? Piye? Jaluke pira? Dos pundi Ndara Putri? Aku ki emoh tenan karo Bandung Bondowoso. Mbok purun. Megah Biyong. Bandung kuwi wis mateni Muni kok. kakangku, mateni keluargaku. Purun jare kepenak kok. Lah, bener, Mbak. Iki munine Bandung. Piye? Wis Piye, to, Biyong? iki ming arep tak gawe kepenak kok ora gelem to. Melu aku kuwi rak kepenak to, kowe ra sambut gawe, rasa melek bengi. Kah, Bandung, kahananku kuwi lagi susah kelangan keluargaku kok kowe kok arep boyong aku ki po Lah, aku kira mulo duwe tak- pikiran po piye? Mula gandeng kowe kelangan warga rak terus tak bebungah, ngono lho. Melu aku kok tak kudang kok to yu. Terus bar kuwi tak bebungah. Aku gah Tak bebungah ki piye yo? Oh, tak gawe seneng atimu ngono. lho. aku wegah Bandung. Mbok gelem Megah. gur sithik kok. Wis to aja cekak-cekak aja cedak-cedak. Ya umpamane kowe wegah ladenono aku. Aku wae apa piye? Timbangane kuwi moh.
dasari nenggobu sono. Kupingku kuwi. Aku wegah tok boyong. Yo, umpamane kowe ora gelem tak boyong. Kowe tak nang kene wae yo. Nang kene ngendi? Rasa diboyong, rasa nganggo boyongan. Ya? Nang kene wae. Heeh. Ya sing mangon nek kaya ngono ki biyongku Kowe iki. nganu ayo. Aku harus diperjualbelikan iki. Bajake. Diancam Mas. Saiki kowe golek omah trol. Oh, ngopo? Aku golek mek. Ya? Padake apa, Bandung? Kok mantol kargo ngapa? Wis to, mula Sak ora-orane homestay ngono kok. Mantol. PPT ora nggo apa-apa kowe gelem. Gelem ya? Megah. Megah Bandung, megah. Netra kocak. Aja cedak-cedak to Bandung. Lindri. Piyong iki piye piyong? Nyoro nggot aku tenan. Ayo kepepet nek kowe ora kena. Yo sing Wong kowe diserang. mau wis muni nek kena ora apa-apa. Oh ya wis Wong ya. yo enggak sakit to. Ora. Ah gene kok. Penak ora biyong? Saya suwe saya penak, Mbak. Lah, diomongi. Kuwi Mbak Yu murungokno to. Kudu Mbak Yu aku ki biyomban ya, Mbak. Iya, maksudnya kuwi. Wangel men to ya pecat lho. Pangkatmu ki apa yang mecat aku? Oleh kaya keswan. Dadi dalang setahun pisan mayang mecat. Jonggonya mangolan. Kok kowe kok mapan ngono ki to biyong? Wis ben sakanane. Wis ben nek Kepiye biyong abrakmu aman to biyong? Aman to? ora ya. Ora to? Rocah raja. Aduh. Jan parah. Aja nggo dengkul ning oke. Iki mau ora nggo dengkul. Apa? Ya nggonku ki sakmono kuwi. Jan. Jan. Apa? Muda. Bandung. Aku ora sudi dadi garwamu. Aku ora tresna karo kowe. Aku gak mbok boyong. Ora gelem. Aku ora gelem. Yen to kowe ora gelem tak boyong. Tak rudo paripeksa sak embanmu. Neng kene tak pangan kabeh. Bandung. Piye, Mbak? Aja sok meksa nek pancen Orija ora gelem. Apa jenenge? Cara jonggrang ora gelem, aja dipeksa. Tresno kuwi tukul saka ati. Tukul saka ati. Ati. Dadi aku ora entuk meksa. Aja maksa. Biyong, Terus? biyong, apa ngene wae apa biyong? Aku etok-etoke gelem. Terus aku njaluk bebono ngono apa biyong? Luwih apik ngoten niku, Ndoro. Oh ngono kuwi ya biyong. Monggo, monggo. Bandung, Piye? kowe tresna aku tenan? Tresno to ya ket mau wis ngoyak-oyak kok. Aku gelem Bandung. Aku gelem dadi bojomu. Kowe gelem. Metok. Senang baru-baru karo duit 200. Biyong, kepiye Ora iki ngono, kowe biyong? candi. Wis arep esuk kok. Bandung kok kaya nek iso nglakoni ya biyong. Nggo awake dhewe tok numpuki kentongan Adeng aku gawe para marga. Margo karo ben
ayam-ayam do tangi pitik. Ngono ya Biong. Ayo Biong, ayo Biong. Monggo-monggo. Tangi. Kukuruyo. Wis, hati-hati. Wes dadi Bandung. Wis, Wes genep 1000. wis. Tenan Bandung. Tenan, hitungan. Biong, hitungan Biong. Aku sing kon ngitung. Yo yo. 1, 2, ana sing madhep rono ki ngapa ya? 3, 400, 400. 600. 600, 400 tambah 200. Oh, 600. 300. Piro niku? 900. Jiro. 999 Ndara Putri. Tenane, Biong? Tenan malih. Wah, Biong, kurang siji. Durung genep Bandung. Durung genep piye? Kowe iki iso ngitung ora? iso 999. Butuhe piro? Butuhe 1000. Butuhmu 1000 meng kurang siji lho. Aku njaluke 1000 Bandung. Yen kurang siji kuwi ya urung genep 1000. Belum. Kowe iki kepiye to? Wong wedok kaya ngono atosmu. Wis tak gaweke candi cacah 1000 meng kurang siji kok ora gelem ngladeni aku. 1000 kuwi ya kudu genep Bandung. Ora Yen gelem. Kurang siji ki ya tetep kudu 1000. Kurang siji ora gelem. Ora gelem. 1000 banding siji ki akeh 1000. Kowe ora usah dadekke aku garwamu, aku wegah mergo kowe ora iso minangkani apa sing tak jaluk. Ngono. Kowe meng kurang siji ora gelem ngladeni aku. Ora. Sing siji genepe kowe Jonggrang. Ndara Putri. Nggih. Ayo yuk dikapake iki yuk. Dados patung. Yuk, mumpung dadi patung tak gone. Tak gawakne kol diesel. Mpun iki Mas. Oh nggih, empun niki terus. Nggih. Lanjut nembang. Niki napa? nggih lanjut. Nggih. Mangke dipun ajengaken ya karo Rara Jonggrang nggih. Ten mriko nggih. Lah ngopo? Ah napa kula ten mriki kalih Agnes. Kula seneng nggih an. Sami. Biyen kula seneng niki ditolake. Ora apa-apa mau nyoto kok. Ya. Sampun Mas Gading. Oh nggih, Mas. Nggih. Sampun. Piye ki? Niki tesih Nggih, menika dipun lajengaken lajeng lagu napa? lagu niki Nggih. nyekar Rara Jonggrang. Nggih. Rara Jonggrang niku duet ya, Mas? Wah lagi kali sinten? Sekali sinten? Sinten nggih? Sinten, Bu? Kes. Wow, kuwi. Kudu gelem, Heeh. kudu gelem, Heeh. kudu gelem, ayo. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Ani ya mboten apal len, ora apal neh aku Mas. Nganu ngagem teks. Teks meneh. Heeh. Ora apa-apa, Mas. Wis gayeng mau ya iki ora gayeng meneh iki. Oh, Wis di WA Mas aku. Kono dipuas-puaske kono aku. Aku waksulan jan hooh aku. Len. Weh, halo. Wah. Wah, siapa komandan? Berrokok. kula rokok. Wo ya. Napa? Pak sapa? Pak Rus. Nggih. Nyanyi. Oh, Rara Jonggrang. nggih. Rara Jonggrang ndi? Sakit, Pak, Rara Jonggrang? Aku sing nyanyi. Oh, ya. Moh ndangku aku ora ketok. Oh. Tetep pengen eksis ketok-ketok. Ya. Sampun Rara Jonggrang. Nggih, Mas sampun. Gading. Matur sembah nuwun Mbak Orisa. Nggih, Enggak, pindho lho, Bos. 400 berarti. Ayo pindo. Yang kedua lip sync. Apa? Sing kedua napa? Lip sync. Lip sync niku napa? Umak-umi kuwi lho, Mas.
lho. Klip sing kok. Iya, Mas. Nggih, matur sembah nuwun. Mbah Rus pripun Mbah Rus? Wah, ajeng nembang. Wah, niki Mbah Rus nggih. Kula nganu, Mbah. Rokok, Mbah. Telas e kan kula niki. Ah, nggih niku. Cek-cek ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepareng matur pepunden sepuh bini sepuh linangkung penggemar Mas Gading atau channel Dalang Seno. Monggo sareng-sareng menjadikan puji dalah syukur dumateng Gusti Kang Maha Kuwaos. Awit kula panjenengan dalu nika masih diparingi kewarasan, kesegaran, nikmat hidayah sehingga saged mresani ringgit watucal Mas Gading Gading Pawukir Seno Saputra. Nggih. Alhamdulillah Mas Gading. Nggih, alhamdulillah, Mbah. Kula wingi wonten Mandala le Mas Heru 25 hari sukses. Nggih. Mandala Expo terakhir penutupan ngangge hiburane Mas Heru Denko. Langsung sasa ndak selak dalu nggih. Nggih. Sak mangke kula paring atau caos hiburan kurang subosita kurang nani saestu kula nyuwun ngagunging samudra paksami jalma kula manungsa sak dermah sak titah sak wantah. Iya Mbak Anting dikancani. Oh, Mbak Anting. Koleksi dari almarhum Didik Kempot. Ciptaan Mas Geter. Terminal Madiun Ngawi. Terus dicengkokke warga laras kuwi wiyaga kenanganku kuwi ya iso. Nggih. Tenangno pikirmu. Sugeng dalu Pak Dalang Pak Geter. Nyuwun ngapunten kula ten gedung DPR langsung bablas bar kayot tancep. Nggih, monggo. Madiun Ngawi. Selamat ya Mbak Anting. Nggih, matur suwun Pak. Pangestunipun. Sampean dek ning Sedayu nene Mas Gading tak ucapi selamat dari dereng urung kok Mas urung nikahan. Dereng. Nembe. Yo. Dados Cong Terminal Madiun Ngawi. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.